Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Qaf ayat 27. Qala qarinuhu rabbana ma alghaitu walakin kana fi dhalalim ba'id. Qala la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id. Qala la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaikum bil wa'id. Ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bidzallamin lil abid. Ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bidzallamin lil abid. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal mim mazid. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal mim mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Wa uzlifatil jannatu
warhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah dzakirna minhuma jailna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Qala sapa qarine menungsa kancane dolane Rabbana do pangeran ingsun ma'ad ghaitu ora ngelajutake ingsun ing wong nyasarake ingsun ing wong walakin tapi ini kana ana sapa iku fi dalalin ing dalam sasar ba'idin kang atau ayat sadurunge mengatakan waqala qarinu hadza ma ladayya atid alqiya fi jahannam kullakafarin anid manna lil khairi mu'tadin murid alladzi ja'ala ma'awi ilan akhar fa alqiyahu fil adabis syadid. Jadi kancane menungso, jadi setiap menungso duwe apa? Qarin, kanca sing semisal menungso baik jin maupun malaikat. Karo-karone dalam jahanam sebab kelakuane kulakafarin ane dadi wong kafir wong sing belarang manna inil khairi mu'tadin murid nyegah nanggane keapian ngliwati batas mamang alladzi ja'ala ma'awai ilahan akhir sing dadekna serta Allah pangeran kang liya fa'al qiyau fil adabi syadid karo-karone dadi menungsa iku mang karo kancane dilebokno ndek neraka kang banget. Qala qarinuhu ma rabbana ma'ad ghaituhu ya Allah kula mboten nyasaraken tiyang niki walakin kana fi dhalalin ba'id tapi dalam sasar kang jelas ba'id adoh bukan surat 14 surat apa? Surat Ibrahim ayat 22 wa qala syaitanu lamma qudyal amru inna wa'adakum wa'dal haq wa wa'atukum fa'alaftukum wa ma kana li alaikum min sultanin illa an ta'autukum fastajabtum li wala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikum wa ma antum bimusriki ini kafartu bima asraktumuni min qablu inna dhalimina lahum adzabun alim. Setan iku ngomong nalikane perkara iku diputusi inna wa'adakum wa'dal haq satemene awakku janji marang sira kabeh janji sing bener wa wa'atukum fa'ahlaftukum aku janji tapi tak sulayani. Setan yang memberikan janji sing nyenengno sampean
ngombe iki lho enak kok iso gliyeng-gliyeng nikmat narkoba dan seterusnya. Ayo nglakoni zina enak anu pesta dan seterusnya. Dijanjikan kebahagiaan. Fa'ahlaftukum mongko nulayani ingsun ing sira kabeh kana alaikum min sultanin. Aku ngajak marang awakmu kabeh gak dalilan illa an ta'atukum. Kejaba tak ajak ngono fastajabtum li sampai yo gelem yo manut. Wala talumuni walu mau sawis gak usah maido aku, maido awakmu dhewe. Lapo biyen gelem manut aku. Ma ana bimusrihikum wa ma antum bimusrihi. Aku gak iso nyelametno awakmu, awakmu yo gak iso nyelametno aku. Kowe padha karone mlebu neraka. Ini kafartu bima asraktumuni min qablu. Aku ngufuri nolak olehmu padha ngufuri marang aku. Inna dzalimina lahum adzabun alim. Maka sing padha zalim ing dalam apa? Adzabun alim, siksa kang lara. Nah ini kene ya apa? Qala qarinu rabbana madghaituhu ya Allah. Kula mboten nglacurna wong iku mau, tapi tiyang niku sing sasar. Aku seneni kala ngendika sapa wala tatasimu. Aja patu iki kene. La tatasimu aja padudon sira kabeh ladaya sanding ingsun. Wa qad qaddamtu lan teman-teman wis dhisikake ingsun ilaikum marang sira kabeh bil wa'id kelawan janji. Mane wa wa'atukum fa ahlaftukum wa wa'at apa Mang Surah Ibrahim inna wa wa'adakum wa'dal haq wa wa'atukum fa ahlaftukum. Awan janji marang sira janji hak, aku janji tapi tak selayani waqad qaddamtu ilaikum bil wa'id janji. Oke diseneni karo awis gak usah padu nek kene. Waqad qaddamtu ilaikum bil wa'id wis tak janjeni to biyen sampean. Sapa sing iman amal sholih bakal swarga. Sapa sing kafir oleh neraka. Mayubadalu ora diganti apa kaulu ucapan ketentuan ketetapan hukum ladayai sanding ingsun. Wama anaran ora ana utahe ingsun iku bidzalamin kelawan dolim lil abid maring kawula. Wis ketentuane jelas. Sapa sing iman amal saleh mlebu swarga, sapa sing kafir maksiat mlebu neraka. Wa ma ana bidzalamin lil abid, aku gak ngani kaya ya wis iku apa eneke. Mulai dari Israel kan manjaat bil hasanati falau asr amsalihha. Surat wa manjaa bis sayiati fala yujza illa mislaha. Janjine Allah sapa sing amal saleh dibales ping 10. Surat Al-An'am 160. Sapa sing nglakoni apik dibales ping 10, nglakoni elek dibales kejaba ya semisal kuwi janji wis ketentuane Allah. Wa ma ana bidzalamil lil abid, aku gak ngani kaya ya wis lain asisan amal saleh diganjar 10 kali, nglakoni elek cuma dibales sekali. Ya wis kemurahan sing luar biasa. Kok misalnya nglakoni elek dilipat gandakan 10 kali ya bangkrut awake dhewe. Mergo akeh
eleke. Terus yaumana kulu dinane dawuh sapa ingsun li jana maring jana malim talati ana ta wis kebek sira. Dadi janam iku wedok ya. Mana kok mudakar? Nek wedok iku mana san? Nek lanang mudakar. Wa yaumana kulu danalikane ing dinane di ingsun dawuh li jana maring neraka janam alim talati atas kebek sira. Wataku lan jawab sapa janam hal mim mazid ana ta tambahan ana ta min mazidin saking tambahan duwe tambahan malih ta ya Allah. Dadi janam iku diseni wong kafir sak donya dilebokno bleng. Wis kebanam janam. Lho, ana tambahan malih ta. Tambahi maneh. Blok. Bumi saisine donya saisine langit saisine dilebokno sik kurang kebek. Sampai takon, "Halim talati?" Kebakon nang janam. Cari janam. Halim masjid tambahan malih ta. Dadi selalu apa kelaparan janam iku. Dengan hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yulqi finnari wa taqul hal min mazid hatta yada'a qadamau fiha fataqulu qot ngerti karepe. Jadi jahanam iku diseni sembarang kalir ditakoni karo Allah, "Hai mazid ana tambahan?" Ana tas kebek. Jalan mazid tambahan ta. Sampai akhirnya dijak karo Allah. Coba bayangno sak pira to. Jangan kau bayangkan ya Allah sikile Allah itu. Delamaane Allah. An Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazalu jahannama yulqa fiha wa taqul hal min mazid hatta yada rabbul izzah qadamau fiha. Fatakulu qat. Ngerti? Jadi gak mari-mari jahanam itu dijegurno dijuru kono sapa ae wis. Watakulu hal min mazid tambahan ta ya Allah. Sampai akhirnya dijak dening Allah. Jadi saking gedene jahanam. Mulai ana untuk bilaimin balik. Dalam hadis yang lain menerangkan bahwa jahanam itu saling memakan. Jadi neraka itu selalu berkobar-kobar. Akhirnya neraka siji kan neraka siji itu saling memakan. Saking apa nih? Saking panas, saking apa jenis kemarahan, bentuk kemarahan Allah. Akhirnya jahanam itu njaluk izin, ya Allah, kula tak ambekan. Ben gak apa saling memakan. Ya wis diizini oleh Allah. Dadi setahun iku ambekan ping pindho. Mulane suatu saat awake dhewe pawanase pol. Lah iku pas apa? Jahanam nyemburno. Berarti pas nyemburno nafas. Lah kadang-kadang adem lah iku pas jahanam apa menyedot ambekane. Dadi ambekan ping pindho. Mulai Nabi suatu saat pernah kan pawana sambat wong-wong ya Allah pawanase. Akhirnya Nabi dawuh al-qima min faiqi jahanam. Dadi panas iku sangka uape jahanam. Mergo iku mang dadi jahanam saling makan antara satu dengan yang lain. Jadi jahanam tidak pernah penuh, mbok iseni pira wae
mlebu sampai apa jenenge mang wa taqul hal min mazid jananku takon tambahan mari ta ya Allah. Dadi ngene iku naudzubillahi min dzalik. Terus dalam hadis yang lain Nabi Adam ikut diperintah oleh Allah supaya nglebokno jatahe jahanam, jatahe nang neraka. Pinten ya Allah jatahe? Di antarane wong 1000 sing 199 lebokno jahanam. 1/1000. Nek 1/100 jenenge apa per persen. Nek per 1000 apa jenenge? Roh. Per mil. Jadi per 1/mil. Akhirnya sahabat ya Allah, ya Rasul. Lah nek wong 1000 dijikuk siji sing selamat, lah awake dhewe katut sing pundi? Katut sing 199 apa katut sing siji? Akhirnya Nabi dawuhna sing 199 itu dari golongane Ya'jud Ma'jud. Ya muga-muga awake termasuk sing 1% iku mang apa? 0,1%. 1/mil. 1 di antara per 1000 itu adalah kita. Amin. Jadi lek disaring sing mlebu janan iku 1 di antara apa 199 di antara 1000. Jadi ngene itu ya. Jadi mlebu janan iku ana sing ngajak yaitu diantaranya adalah golongan setan. Jadi setan dhewe yang ngomong, aku mboten ngajak ya Allah, tapi panjane tiyang niku sing sasar. Jadi akhirnya gegeran antara sing ngajak karo sing diajak, gegeran antara pimpinan karo bawahan, gegeran antarane kiai karo santri. Dadi nek kiai ini utawa santrine iku memang sesat, nah iku sing diajak iku apa terjadi protes atasan karo bawahan, presiden karo rakyat dan seterusnya. Iku terjadi perselisihan. Meneh-meneh tapi ya ngono mang mari padu diseneni karo awala tatasimulah daya wis aja padudan sandingku. Waqat qadamtu ilaikum bil wa'id biyen lak tak janjeni sapa sing iman amal saleh mlebu swarga, sebalike kafir maksiat mlebu neraka. Semoga Allah menyelamatkan kita dari azab jahanam. Amin. Mulane ya aja sampai lali ndongane apa? Sabut jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusur. Orang tua, Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana afrigh 'alaina sabra tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.